Yo. Oh, oh. Ayo ayo begadang, yo begadang, begadang, begadang. Elek antamu ngejahi, datenge wong adoh-adoh. Kencar-kencar, ayo nari, ayo begadang. Sambaran lan tamu. Oke, Mbak Deni Caknan ya. Sadasar dino rada kemenyek, Mbak, suwe ora nderek iki ayo. Sanggar Hascaryo lor ora gathuk. Ora kanggo sanggar. Dasarina. Ayo. Dasarina. Ya. Nem ji uji. Ya. Sekali lagi Om Aryo. Yuk. Ayo ayo begadang, ya begadang, begadang, begadang. Sampai antamu ngejahi, datangi rumahku. Ayo begadang, sambaran tamu. Oke, iki sing kanggo. Nggih, monggo Mas Siluman Kebo, nggih. Mas Asma. Kok sing goleki wong sing siluman nek aku karo kowe ora wani, nek karo kowe tak adohe CS. Saya sasi sirahe saya gedhe, saya gedhe. Dasatino malam. Sing tenanan to moh aku paling ini. Dang ngono sing gagal kok. Ah. Dasatino malam minggu. Ya. Thank you. Dalu, Mak. Wilujeng dalu ngaturke panuwun sing tanpa upama ya, Nok. Ya, Mak, iya. Iki mau tak pilihke lagu begadang, tegese ning jerone cakepan malam Minggu bareng-bareng rame-rame nonton wayang, Nok. Iya. Begadang kuwi kena watone ning bab positif lho. Ngono ya, Mak. Nek nonton pagelaran wayang ini iki apa jenenge bareng-bareng nonton pagelaran wayang kuwi jenenge hal-hal sing positif, tegese dawuh pangandikane pepundhene awake dhewe mau, panjenengane Pak PLT Sekda, panjenengane pepundhenku Bapak Winarto SSN, no. Iya, sing bener SSN yo, Mak. SSN kuwi tegese sarjana seni, Nduk. Ora sombong, piyayi seni sing duweni pejabat dhuwur ya kuwi PLT Sekda, pepundhenku panjenengane Pak Winarto. Tepuk tangan untuk Pak Winarto. Lha iki. Ya to, Mak. Heeh, kuwi dhisik saka seni, Nduk. Lulusan ISI pedalangan, saiki lho dadi PLT Sekda. Ya, heeh. Dadi bapak pejabat sing kaya panjenengane Pak Winarto kuwi sing patut diacungi jempol. Heeh. Klebu jajaran-jajaran lurah sing kalungguhan iki nindakake wajib ya kuwi nggambuhake rasa, Nok. Ya grimingane gender ya, Mak. Heeh, nggambuhake rasa. TKT gumolong sedyane kalungguhan iki urunan, Nduk. Urunan. Heeh, urunan gelar wayang sing kaya ngene iki hebate. Alhamdulillah. Tepuk tangan untuk Bapak Ibu Lurah sekecamatan Barah. Oh iya. Heeh, wah jan hebate kaya ngene iki, Nduk. Matur nuwun ugi dumateng panjenengane Bapak Camat ana ing Barat kene, Nok, sing wis ngajangi jembar halaman Kecamatan Barat minangka ajang gelare pagelaran seni pedalangan ana ing bengi iki, wayang kulit ing bengi iki. Ngono yo, Mak. Heeh. Sing dipangarsani dening pepundhenku ya kuwi panjenengane Bapak Budi Jatmiko. Oh iya. Heeh. Sing minangka dadi Ketua Badan Kerjasama Antar Desa sing disingkat BKAD. Oh iya ya, Mak, iya. Heeh, wah jan tenan, Nduk, Nduk. Rasaku trenyuh ora mung piyayi sakmene iki sing tresna karo wayang, banyudan ya tresna karo wayang, Nduk. Iya to, Mak. Heeh. Wah, mau ket sore mau wis udan gejeh iku aku mau wis pucet ning omah, Nduk. Iku sing nonton ana apa ora ngono. Iya, ning nyatane kabeh padha semua, kabeh padha tumplek-blek rawuh ana ing halaman Kecamatan Barat Kabupaten Magetan kene ya, Nok. Ya ya, Mak, iya. Iki mengeti ulang tahun Kecamatan Barat utawa hari jadi Kecamatan Barat sing kaping 23 taun, no. Kaping 23. Heeh. Loro karo kuwi telu kuwi nek didadekake siji ya kuwi 5. 5 kuwi pedomane Pancasila, dasar-dasare negara ya kuwi Pancasila. Oh ngono ya, Mak. Mula komplit lho. Ing nomor 1 ya kuwi Ketuhanan Yang Maha Esa. Kuwi nyenyuwuna ning ngarsane Gusti Kang Akarya jagat, gelar kabudayan sajroning sasi poso kuwi ora apa-apa, Nok. Oh iya. Heeh. Iki kan sik urunane lurah-lurah to, Nok. Iya. Heeh. Sombe nek lurah-lurah ki wayangan apa kuwi jenenge ora wayangan dhewe kuwi dosane ora lumrah wong, Nok. Oh iya. Heeh. Dadi iki kan urunane lurah-lurah. Ya, iki kan tambahan jabatan 2 tahun, ya toh? Ya. Iki kudune syukuran lurah-lurah iki siji mbaka siji, dadi Manjung yo wayangan dhewe lho. Purwodadi yo wayangan dhewe. Ning ra entuk sambatan Purwodadi ya, Nok. Ya. Ora kena sambatan. Heeh. Jadi Manjung yo wayangan dhewe, Junggrang yo wayangan dhewe. Aku krungu arep ganti dalang. Tidak semudah itu, anak muda. Oh, tidak semudah itu. Heeh. Kula kang saka kuwi nyenyuwun ing ngarsane Gusti, Nok, bakune awake dhewe nyenyuwun supaya Bapak Ibu Lurah ana ing Kecamatan Barat kene iki tetek manunggal gumolong anggone ngasta pusaraning adil ya kuwi ngesuwi para warga masyarakat ana ing desa. Amin Allahumma. Amin. Muga-muga kabeh padha pinayungan rahmating Gusti Kang Akarya jagat. Ya ya, Mak, iya. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Maula wa ni'man nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa Dina mulat kala nyurup. Aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanku ring. Kanggo mraso. Oke. Ya. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tetulung marang aku, ora ana daya linangkung kejaba saking Allah kang Bapak Taslim, monggo. Sedulurku, aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanmu rentan lan telu mung limang wektu kanggo mrasto mungkar lan nepsu. Sedulurku, aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanmu rinten lan telu mung limang wektu kanggo mrasto mungkar lan Hablum minallahi kecekel, hablum minannasi kecekel no. Tegese piye? Wayangan ing sasi poso. Iya, heeh. Dadi antarane budaya karo agama kuwi aja ditabrake, ning malah didadekake siji ya ana kene iki panunggalane no. Iya, heeh. Jajane ngono, yen agama karo budaya kuwi padha-padha pengertiane. Nek agama kuwi panembahe menungsa ngatas ana dewane, ya kuwi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nek budaya kuwi saka ngisor ning dhuwur. Oh iya, nek agama kuwi saka dhuwur ning ngisor. Saka ngisor ning dhuwur kuwi tegese budaya. Budayane wong Jawa angatas ana ing dewane, nyenyuwun ning ngarsane Gusti. Firmane Allah lumantar agama saka dhuwur ning ngisor. Sing kudu nindakake dawuhe Gusti lan ngedowi marang apa sing dadi larangane Gusti Allah. Ngono ya, Pak. Heeh. Lho, Kang, saka kuwi dina iki aja kakean gunung sing tanpa guna, merga uga dimeriyake bintang tamu no. Ya, heeh. Mula kang saka kuwi aja kesuwen, ditimbali dhisik panjenengane Pak D Gareng. Tralala. Oke, siap. Munggah ning pepanggungan, monggo, Pak D. Kambang suling kumandang Materi unine. Selamat malam. Cek, sugeng dalu, Mas. Nggih, sugeng dalu, Mas Gareng. Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, anyep, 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 anyep. Pertengahan poso nek rezeki teko. Alhamdulillah ya. Alhamdulillah kena nggo tuku Astor. Kok iso Astor lho? Kunggu cepak-cepak nek bodo. Oh, nek bodo ya. Berarti nek jenengan ora ditanggap ning kene ora iso nyangoni anak putu. Wis, matur nuwun, pokoke niki. Niki tegese kaya dene kanugrahan. Kanugrahan kados anu nggih ketiban Kecamatan sampur. Barat niki luar biasa. Pripun? Ngerti nek enek kere kesakat tenan iki. Nggih mboten kere, jenengane piyayi hebat ning TikTok wis. 15 dina ora nyambut gawe, Mas Putut. Nggih, Dalu niki alhamdulillah. matur nuwun sanget Pak Camat Barat, bapak-bapak kepala desa se-Kecamatan Barat, Barat, ugi betul. sedaya warga masyarakat. Alhamdulillah, muga-muga berkah barokah sedayanipun. Amin amin ya rabbal. Amin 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 ya rabbal alamin. Udan tanpa leren. Estu. Duweres tur nganggo banget. Tenan niku, Pak De. Muga-muga derese udan iki padha karo derese rezekine warga masyarakat ana ing di Kecamatan Barat mriki. Amin, Allahumma amin. Amin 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 ya rabbal alamin. Sehat, Mas? Alhamdulillah pangestunipun. Nggih. Alhamdulillah. Nggih. Mayang terus. Alhamdulillah nggih nembe pisan. Sampeyan mehi kula tenan. Ini petuk jenengan barang sampeyan mehi. Nggih. Nggih. Udan niku wau ket sonten, Pak De. Leres. Nggih. Ning mriki gesek nek mriki. Mriki maksudnya mboten patek banjir. Mboten banjir. Nggih kula mriko. Banjir niku nganti sak gulu. Banjir iki nganti sak gulu, Mas. Banjir niku sak gulu. Kuwi sak gulu tenan kuwi. Sak gulu pitik. Dadi monggo diterusne, Pak De. Mboten. Tak kira nek jenengan terus ngomong-ngomong perkara udan. Mboten nggih. Lah iya, nggih niki acara ulang tahun. Betul, ulang tahun Kecamatan Barat. Kecamatan Barat ingkang kaping 23. 23 tahun. Betul. Ngiras pantes kali syukuran bapak-bapak kepala desa Tambahan tambahan 2 2 tahun jabatan. Nggih, jabatan. Niki nek nggen kula mriku arane nyewu ngiras ngijing. Kok saged? Kudune iki ulang tahun kecamatan sing 23 tahun ki wayangan dhewe. Nggih. Lah, paguyuban kepala desa ki ya gelar wayang dhewe. Paguyubane wayangan dhewe. Nah, Lah, kepala desa per desa ku yo wayangan dhewe. Kudune dadi mula nek nggen kula nek kene niki nyewu ngiras ngijing. Alias Ngirit. Lho, tegese iki tegese sing penting wis kaleksanan sak kabehe. Betul. Nggih. Tegese ya rasa syukure atas dua periode jabatan kepala desa nunggil nyawiji dadi siji kalian ambal warsa Kecamatan Barat. Barat ingkang kaping 23 tahun. Nggih. Nggih. Donganipun warga masyarakat Barat tansah pinaringan sehat jasmani, sehat rohani, pinaringan bagya mulya donya lan akhiratipun. Amin. Amin ya rabbal alamin. Wah, nyenengke. Sampun pendak tahun wayangan ta nggih? Alhamdulillah dua kali niki, Bu. Dua kali. Oh, nggih. Dua kali. Pak PLT Sekda niku ugi dalang lho. Pak PLT Sekda Kabupaten Magetan. Oh, nggih. Pak Winarto. Pak Pak Winarto, sarjana seni. Opo Pak Winarto niku? Oh, dawuh. Nggih. Kok nate ngejak jenengan? Alhamdulillah dereng. Akhirnya nek alhamdulillah pun. Dereng. Ning ya mbok menawa, Oh, nggih. mbok menawa lantaran Mas Putut mengke terus Pak Winarto dagelane Terus aku Winarto. dadi makelar dalang ngono. Mboten, tegese iki Mboten. gethok tular. Oh, gethok tular. Wong jenengan yo laris kok. Iya. Mengke sing asta Pak Winarto dagelane Winarno. Winarno. Asline jenengan asmane sinten to, Dik? Dion Winarno. Nganggo Dion barang. Lho. Dion niku Ngadiono. Sungkem bekti kula Pak Camat ugi perangkatipun, sedaya perangkatipun, bapak-bapak unsur keamanan saking Polsek, saking Koramil ugi parang rawuh sembah nuwun. Siap. Sedaya kemawon nunggil nyawiji dadi siji ngetokke nek Barat niku kecamatan sing guyub lan sing rukun, tentrem lan ayem. Nggih. Wah, ngeten niki tahun ngarep mesti wayangan melih enten mriki melih, Mas. Insyaallah duka, nggih. Nggih, mugi-mugi mawon, Pak De. Harapannya kan begitu. Ngeten, Tadi wong pripun? kantor camat utawa kecamatan niku lak melayani masyarakat sak kecamatan. Betul. Niki perlu ditarekne kalau warga masyarakatnya sak kecamatan. Oh, ditarekne. Tahun ngarep wayangan melih cocok. Oh, kalah masa, Pak Camat. Oh, Suara rakyat adalah suara Tuhan. Suara Tuhan. Pokoknya tenan wayangan meneh sasi ngarep. Sasi ngarep. Tahun ngarep, tahun ngarep. Tahun ngarep kok. Barat niku ten pasar niku nggih Bratayuda niku wayangan ben taun. Kok Barat, Broto? Barat niki, pasar Barat niki. Nggih. Niki lak sampinge enten pasar. Oh, peken to niki. Peken niki. Oh, terus? Niku ben taun wayangan terus ngene dalange kula pisan tok nembean. Oh alah, oh sing barat niki ta. Nggih. Lho, sampean ki lagi ping pisan. Ten mriku ping pisan. Eh? Oh, gurumu nyek lho. Lah sampean wis tau dagel ning kono lho? Jelas. Blas e kok. Ngono. Oh, golek kanca kok ya. Iya. Golek kanca. Nggih. Ugi ngaturaken apa? Cah cilik aja ngomongan ini. Oh, tak kira ketekak kok ngak-ngek kok. Ngaturaken. Non. Kuwi anakku lho Mas, sampean aja neko-neko lho, kuwi anake dalange lho. Oh, niki putrane Mak jenengan ta, Mas? Oh, sampean kok ngelone ketekaki, sampean sing rene sing ndang sapa? Nggih, ngapunten, Mas. Lah ngak-ngek kaya kucing kepidak, ngapunten, Mas. Lah aku bapake kucing. Putrane jenengan. Heeh. Ngerti aku kok wedi girap-girap arep metu rene, wah tuakut lewat kono. Ketok nek dalange ora tau ngajak piknik anake, mula anake ngerti aku kat wedi iki tegese bocah ku rong tau ditontonke kethek ngono kuwi. Lho. Sampean sama perkara kethek lho. Lho iki Mriki niku Gunung Lawu. Nggih. Yang menaungi Kabupaten Magetan adalah Gunung Lawu. Gunung Lawu niku nggene kethek, Mas Gareng. Oh. Suatu saat, Mas, tak bedheki, Mas ya. Tak bedheki apa tak omongi? Tak omongi. Gunung Lawu iki kobong, Mas, ning ngono. Apa? Lah keluarga kethek iki do mlayu kabeh medhun ning Kabupaten Magetan, Mas. Keluargane kethek, dadi enek bapake kethek, ibuke kethek, karo anake kethek. Suatu saat, Mas, ketika itu anak kethek iki ditabrak karo truk tronton. Bus, anak kethek iku mau mati. Bapake kethek nesu ora, Mas? Lho nesu. Sabar, sabar, Mas. Sabar. Sik to, Mas. Jenengan sing ngendikan ki lho. Enek anak kethek ditabrak karo tronton. Bus, mati. Ya ta, anak kethek kuwi mau mati. Bapake kethek nesu ora, Mas Gareng? Nesu. Sabar, sabar. Sabar. Sesuk gawe neh, sabar. Lho aku ki berarti bapake kethek ngono to? Malah jenengan wis hafal kethek to, Mas? Lah apa emang? Oh, kethek. Iki umpama enek gedang karo enek iwak teri. Iya. Kira-kira kethek iki milih mangan sing ndi, Mas? Ya pilih gedang to, Mas. Padha ketheke lho kok ya dadak. Ya ya, iki mau cara sak lor kabeh to sak. Heeh, nggih, mboten napa-napa. Heeh. Monggo Dek, anu apa kuwi monggo Pak Dek Gareng. Nggih, Mas kethek. Anu Mas Dalang, alah. Dadi melu padha klerune to ngene iki. Senengane kok kethek kok omong-omongan dibayar iki lagi ning barat kene iki. Senengane kok kami sosolen. Tegese ngeten lho, Mas. Napa ngomong-ngomong perkara napa? Ngomong-ngomong, tegese pripun tegese nggih? Tegese sowan dalu niki. Nggih. Iki ngonceki masalah warga masyarakat utawa kecamatan barat. Pripun dionceki pripun? Maksud iki didongake lho, Mas. Didongakne nyapa kok didongakne mau wis didongakne kok sore mau. Maksudnya iki ngene, Mas. Maksudnya iki diberikan dukungan. Lah dukungan iki wis bar pilihan kok didukung neh nyapa? Astagfirullahaladzim. Iki wis bar pilihan, Mas. Kepala daerah itu sudah pilihan, nyapa tidak didukung neh? Sabar, sabar. Napa? Bapak ketek sabar. Poso sabar. Maksudnya iki kita berikan support. Support ki masamu piye kuwi? Nah, iki ta, lara dong to. Tegese iki kita berikan semangat. Semangat. Nah, kangge kecamatan ana ing barat mriki. Ning ngaturi semangat piye? Semangat. Ya tegese semangat dengan hari jadi yang ke-23 tahun. Mbah ini bisa dikatakan semakin maju, semakin dewasa. Kedewasaane kecamatan barat untuk kemaslahatane warga masyarakat sekecamatan barat. Siap. Nah, dalam menjalankan tugasnya lebih semangat lagi. Betul. Semangat tegese semakin mantap untuk Kecamatan Barat. Tepuk tangan untuk Kecamatan Barat. Tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan. Nggih. Ngono lho, sing tak karepne ngono kuwi. Kok berpangkat dijegali ae. Nek awon nek ora padu ngopo to ngono ki. Poso lho, sabar, bapak kethek sabar. Biasanya tulung aku diukai campur sari lho. Nggih, sekar kenangan. Nggih. Lah, Den bayi enten mriki. Nggih, niku piyayi niku pokoke kula ewer-ewer terus pokoke mengestoni kula. Lah kathok amah apa piye kok ewer-ewer? Maksudnya niku kula suwuni pangestu terus. Oh, waduh Mas Yogi Bagong pun dangu anggenipun dados yoga beduk. Wah, sampean ki piye to? Kuwi pundenku lho ngawur. Punden. Heeh. Kok ora diobong-obongi nek punden? Oh, tegese iki pini sepuh, senior. Sungkem kula bekti hormat saya untuk Mas Yogi Bagong. Pak De Gareng menika wau ngaten, Pak De. Pripun? Menika kula wau saderengipun minggah panggung wau kula pun diawer-aweri kalian adik kula Birgita niki. Ya, niki Birgita niki. Nggih. Niki wau poin intinipun wonten fans yang dari Belanda. Londo. Ya, ta? Londo. Nggih, fansipun Mbak Birgita kalian Mbak Elisa Orkanusa Lasso minta untuk panjenengane menika gambyong. Mbak Birgita kali Mbak Elisa. Kalian Mbak Hanaloka. Oh, Mbak Hanaloka. Lah, Mbak Elisa? Mbak Elisa kersane tenggarunge. Oh. Lah, piyayine Londo pundi? Piyayinipun Londo menika taksih mresani live streaming. Oh. Nggih, manggenipun teng Londo mriku. Oh, dadi Londo iso streaming kan? Bisa. Malah benjing menika badhe ngersakaken rawuhipun pagelaran wayang kulit wonten ing Belanda mriku ning tanpa dagelan ngaten nggih. Mboten agem gareng ta mriku nggih. Kula wengi wayangane, Mas. Napa? Kula awan kok mangke kok. Lho, awan to? Awan enten uyon-uyone mangke kula. Lho, uyon-uyon mosok didageli? Enten carane MC awan kok. Oh nggih. Kok panggah ngeyel to sampean iki? Ning kono ki angger awan ki uyon-uyon iki ning kono mesti udan. Sampeyan ora ngerti ning kono ki mesti hujan salju. Ya, Bro. Sampeyan urung dagel, kuwi sampeyan wis keteren ngene wis dadi es. Oh. Kuwi udane awan. Awan. Berarti esuk, Mas, aku. Esuk. Esuk yo manas saya nemen melih, Mas, ten mriko. Jadi ya, jadi cuaca di sana itu apa menika kebalikan saking mriki. Mriki biasanya udan niku kan bengi ngaten iki wau. Nggih. Mriko malah esuk. Jadi kalau pagi itu di Belanda itu malah soyo nemen udan, apa jenenge terus salju, angin, niku komplit ten mriko. Iklime Esuk. Ngoten nggih. Nggih. Dadi critane kuwi engko ya ora sida esuk, ora sida awan, wengi wayangan ya ora sida, Mas. Lho, kok iso ya? Ben sisan padha sing ora mangane. Nggih, nika kala wau wonten dawuh sugeng dalu Pak Dalang Mutut dipun tepangaken kula Bapak Oka Wibowo saking tlatah Amsterdam, Belanda. Oh, Londo. Kula badhe nderek nguri-nguri budaya Jawi menika wonten pamundutan beksan Gambyong Pareanom. Nyuwun piyambakipun Mbak Birgita request menika kula aturaken kagem Bapak Sudarsono. Mboten lagi mantep nggih, Pak. Bapak Sudarsono kalih barisan Jokowi Loversnya sugeng hamirsani wonten taliasipun. Lho, kok dereng kula tampi menika, Pak? Mboten, Ding. Lestarilah budayaku, matur nuwun. Heeh. Kira-kira nek urung nampa digenahke. Boten, Ding, boten. Nika ugi wonten pamundhut Pak Gareng. Assalamualaikum kagem Mas Gareng, pangapunten. Nyuwun Gak aku nek ngono. Ngapa to? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora enek kok salam asar mengko bar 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 ora enek. Woconen wis, woconen. Lan joget. Assalamualaikum WRWB. Cobi. Pak Dalang, kula nyuwun gendhing Gugur Gunung kalian Cengkir Wungu. Ning nyuwun tulung, Pak De Gareng niku rupane elek, mengke ampun beksa nggih. Oh nggih. Nggih. Niki lho sing matur niki niki. Yuk. Iya iki bener, tetapi tulisannya sing Pak De Gareng ampun beksa iki sing endi? Wah, wis kena anu.